Wong ayu sing tak tresnani dalem Mas rena wengi mung tak impi-impi aku ora bisa lali mung sliramu pepujan ning ati tenane lho Mas tenane senadyan sepisan ketemu nanging gedhe ne rasa tresnaku rena wengi tansah parep sok kabar dalimu sliramu kang tak tresno garwane wong liya aku wis kebacut tresno nanging ati kumbok gawe lara ade ade iya lagu niki pas banget Pak. pas banget aja Dadi sedih ya Mas Jadi MC 14 tahun ki mau di PHP ya karo penyanyi mulane ya ono lagu iki ya pas. Jan, tenan kok le aja ngono aja putus asa ya Hidup itu Aku enggak kasih- boleh aku- enggak boleh putus asa. nanti besok aku kasih semangat Tenang. ya iya Janji lo ya. apa saya carikan di sini di Pati elek-elekan kene Oh, perawan-perawan kene golekne rek sing elek-elekan aku ke elek menungso po. iya, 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 Yo, sing iya. apik. Aku di antara mereka juga ada yang tuh Mbak E cantik-cantik semua di situ. Mbak. Tapi sayangnya Mbak E belum tentu mau sama kamu, ya? Heeh, Mbak. Enggak mau. Langsung dijawab Lisa loh, Ya enggak udah. mau lah. Enggak mau ya udah. Aku yang krumangsane Mbak, aku wis tuwek. Tebokke ya Mas ya. Masukin alon-alon. Alon-alon. Ya alon-alon aku nak banter-banter ndak ndungu kancane. Malah jadi kelingan aku Rasa Mas. dieling-eling sing wis ya wis ya. Oke, maksudku kelingan aku pas nyanyi karo MC liyane jenengan ki Oh, ngono kuwi mesti. Ning opo sliramu tega tinggal aku panjangan padosa garang Ayo Mas. Wong ayu sing tak tresnani Dalem Mas. rena wengi mung tak impi-impi aku ora bisa lali mong sliramu dek bebujane hati Senadyan sepisan ketemu nanging
apa wis metu, Mas? Wis aku ki gempang kok Apa ya? Iya langsung keringetan anu Iya, joget rong ene Aku rong malah kukuh. urung metu apa-apa. Ya engko tak anu tak Keringet. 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 tak bantu bintang metu. Angger joget terus engko tak yo ndang metu. Masa sitok iki gini to, Pak. Mas. Tolong, Kenapa to, Pak iki? tolong bantunan, Mas. Nek ora kuat omong Pak Anton kon bantu. Tak lapor ke karo Pak Anton nak leni anu susah berkeringat ngono. Wah kaya Ya. MC-ne ejakulasi dini. ora. Tutup. Ya, tak tutup ya, Mas ya. Tutup yo. Lah rasa ngisin-ngisin MC-ne yo. Kayak MC-ne kodhok te iringi kodhok ngono. Anu Bang, mau aku yo krungu rasa-rasane lari-lari jenengan. Pripun? Jarene MC ini lu wong iki ae. Aku yo sebuah kebanggaan ning kok yo ora kok perkara apike, merkara nak dhuwur are mung iso ngimami ngono tok gak yo bajirut. Berarti aku iki gak ana apike blas. Antarane seneng yo ora yo aku ki. Senenge berarti aku ki MC syariah tenan ngono lho. Alhamdulillah. Tapi gak senenge gak perkara apike leh MC. Kinten-kinten sak yoga ngeten iki sing salat sing mboten salat mau sinten? Sing salat. Sing- Angrostake kabeh Sedaten? salat yo. Masya Allah. Kabeh salat ning gak ana sing iso dadi imam. Ngono mulane kudu gancak aku ki ben iso ngimami ngono kok ya. Iya. Ya ta, Mas? Ya ngono lho, Mas. Masukin ya, Mas ya. Masukin Dek, ya. Sekarang Heeh. ning opo sliramu tega ninggal aku kaya tanpa dosa asal rina wengi Joko sing atur sembah nuwun diajeng bocah kok kenes ya. Padha. Setunggal lagun garwane wong liya Bapak Ibu sulaturaken kapurwakan dawa mugi anuju prana. Ning ngendi nggon goleki bote kepengen ketemu nadyan ado tak parani mung nuruti arepe ngati bareng saiki ketemu kowe lunga ninggalke aku kaya sinendang rasaku lo tumetes ngelesi pipiku yen pancene ora tresno mbok yo kondo sing prasaja aja gawe gelo ati aku ora bakal gondeli yo ngono kuwi saiki Mas. ngati-ngati Wis ya. paham? Paham ya suwe engko ya paham angger Suwe-suwe- melu ping 3 ping 4 ngono aku ya paham Suwe-suwe lah yo ngerti Ante yo yo Mas. lagi pisan no, mulane yo ora pati paham Suwe-suwe mateni bendel. rasane bone iki merek dulurku lanang Wang karo kanca iki gak boleh ngono Gak entuk ngono kuwi yo Mas. gak oleh
Kita harus saling mendukung, jangan saling membunuh ya. Dalam hal kebaikan. Dalam hal kebaikan. Oh elek mbok dukung ya enggak baik. Iya iya berarti. no. Kaya ngene lalakonku biyen ngopo dadak ketemu yen pancene ditinggali pengen ketemu Nadian aku tak parani mong nuruti karepe ati bareng saiki yen pancene ora tresno mbok yo kondo sing perang aja gawe gelo ati aku ora Gimana? Anda juga sudah berkeringat? gak trimo keringetan Lah nduk piye, Mas? nganti tele-tele wisan rondoang Laki loro lho, sing loro Laki. isih lho. aki loro oh iya isih Nah, loro iya. ya lah, tugas Laki kuat itu harus yang kuat, kuat, ya, oke. Memang walaupun sunahnya Kanjeng Nabi ki wong lanang kudu papan oke Nah, baik iya, harus pokoknya empat. selalu strong nah. harus. Ra ketang mbah dadine kudu tak kuat-kuat ge Iya kudu. lanang kok padahal Itu yang membuat wanita itu mencintaimu. ngono No. ya tenan ya aku alhamdulillah Dek. Asline karo sing keri iki mane ya beda urip kuwi. Sapa? Bojoku sapa kok ya? Oh. Ayo. Kaya ngene. Matur sembah Dian Mahara, artis kebanggaannya Seragen wonten di Dian Mahara. Wah, jan luar biasa. Yen liwat aku kelingan guguk kae biyen
yen tak ing cagak kebak tulisan warna abang tondo isih sayang monggo kae nyimpen mati wiwit biyen tumata saiki memang gawe babat gampang kajange sewan gubuk kae kebak crita wayah wengi ono kowe wayahe maem. Ngono. Kene. Ini wae lho. Wong wedok iki kiwa. Lah kan nek bojone kan aku ora bojomu. Alah kiwa. Yo. Gandeng kowe manut aku ya manut kowe. Nrecel ae nggih wong tuwek iki nrecel. Nek lagu gubuk asmara kan patut ya wong loro. Lah ning gubuk nek aku dhewe iki arepe apa ngono lho. Pake wau wong budaya. Nggih. Wiwitane tak kei slendro, bar iki gubuk asmara ya slendro. Heeh. Bar iki engko neh berarti. Wong budaya iki kaya ngono. Dadi mak anu dipaske gamelane ben gak menggak-menggok umpama krawitan. Ngerti yo capek pisan timbang molak-malik yo. Ya wis apa enenge ngono. Gentong kuwi teko nggone wis langsung turu ngowoh aku ya ngerti. Ning ya ora apa-apa. Kowe wis dinilai nyambut gawe jare pake. Sing penting teko kene slamet ora nek alangan apa nganggo seragam bayaran. Iya ngono. Wong yo capek ki ora apa-apa bubuk kok yo. Monggo kalajengaken. Setepan mana anak kambing saya
saiki kumpul kae kebatito wayang wengi nganti gagah trino mau awan aku neng BC ditekoki karo bose Piye? sawalan niki asilmu apa ndol ngono aku ora asil apa-apa Pak Woyo kahanan Lah kok piye to? sing ngedram saiki penitine dina iki mau iso tuku wedhus loro alhamdulillah Alhamdulillah. Kevin iso ingon-ingon wedhus barang saiki Ya ora apa-apa, sok suruh ki ya kewah apa. cewek cowok loro wedhus kok Ya kuwi jenenge perkembangan yang baik to. asil paling banyak tak akoni asil paling banyak menika tetep peniti kejaba peniti kejek nyambi ngetipung bakul kopi ya bakul kopi ki anggere aku pesen kopi siji 1000 awan bengi 20 10.000 windu 20 nek sesasi 600 penghasilan konggonku tok Ngono. kandhane kok Lah nek ngono ki mbok sampean nurun apa piye? ora urun aku tuku kok kene orang mampu kok iya to gitu karek sithik dintekke monggo anggo sanyo yayo sing endi to jane Ya iya arep barang kene wong ya nggon-nggone dhewe rek muni ya mbuyuk ayene ora. Cetetan sangyaning para tamu kakung saha putri ayo dulur-dulur ingkang pareng joget jana manis tambah manis yen ora seneng lamis yen mesem manismu ngungkuli madu saya bisa merontokke jantungku ya dek yo gulane jowo kowe wong manis dasare prasaja memang likas tidak bertulang
Multimedia. Manis dik kowe pancen manis tambah manis yen ora seneng lamis yen mesem manis mungkule madu kaya bisa ngrontoke jantungku. Setengah mati aku tresno kowe asal terima ning Surabaya aku ngerti sampean senenge godha iris ya dek ya bulane Jawa kowe wong manis dasare prasaja Sita Merlin matur sembah nuwun setunggal lagu manis peh hari isih manis lagune ya manis nggih. Sabenku nyawang fotomu rasa kangen ku marang siramu biyen nate andung tresno bebarengan ing gedung onggo kudu duweni wonge joget apa rasa roning ati nanging piye kudu tak lakoni sawer-sawerku sawer Syarat
Sawer. Tinggi jajan mawon Mbah Kakung. Goyang ya, Kung? Iya. Encok Kung. Panyuwunku mring sliramu rengana pangising hati iki lewat anyenan di dalu aku titip salam kangen sroning ati. Saben ku nyawang fotomu rasa kangen ku marang sliramu Nembien ate andung tresno bebarengan ing kedemongko Saiki ada papane kepiye ngertani aku tansah nyantu-antu muga liya dina bisa ketemu. yen pancene tak akoni ento tresno ra kudu duweni Wonge joget. apa rasa roning ati nanging biyen kudu tak akoni pripun Mbah Mo? Oh tambah lagi wis Sugeng rawuh Pak Anton Sawer Kung. ya masuk Nggih. Panyuwunku mring sliramu rengana pangising iki lewat anyenan di dalu aku titip salam kangen sroning ati. Matur sembah nuwun sampun. sampun ya Mo sampun nggih Arumesa Karmelati Wanciratri Ginawa Maruta Nampu sing sajroning ati Sigra emun kenya Kang Sulistya monggo
madroning samudra perang tipe boten purun iki kacara kaya mutiara kembeleng kalamune antariksa padang sumunar kaya panderima Ya, Jan, ra kaya bengi iki ya, Mas. ora kaya bengi Ketoke ambune iki kok gayeng banget lho. gak kaya iki nyampe sanggo topi iki jare peh ado dhewe kok gak nakal to timbang jelunggup nurung aku ya padha ae bengi iki kok aku ya ora nakal ora nggo sopir kok Ora nakal. enggak Biasanya nakal banget. Loh, nggih wis gelem nyopiri. Piye? Wah, angger Mari rokok. nakal ra? ro paket kotak kuning aku wis mumet ae Lah wong iki engko piye lehku mulih ngono tok pikir aku mangko nek repot aku bareng kancane nek nuki. ora roh kok dalane ora roh bengi iki untung Oh, ora alah. rabun Lah wong dalan peteng biasane kok roh. iya nek engko lajengaken Lah ya nek dalan biasane peteng dedete pas kok. ya engko Ku tresnaku sapa wae ra bisa Makanya disuku Rosna Dongkrek sakit Alfa Audio juga Amelia antara akan menuju Dalu dan Ibon Sekar melati wanji ratri ginawa marupa nembo sing sadroning ati sigra emon kenyang kang suresya jroning samudra mencara kaya mutiara kalamun ning antariksa padang sumunar kaya panderina bibar setunggal lagon menika. Nggih. Kula nyuwun Pak Suratmin ingkang menggugati. Nggih. Nah, nggih to. Setuju, menika jempol. Pak Dalang soalnya. Nggih, nggih. Pak Suratmin puter. Anu gitu. Apa Mas? Pak Suratmin ya, aja nganggo puter. Udah repot.
Ah mengki kepareng ingkang mengku gati langkung rumiyin. Nggih, nggih, Ah iki bawa ya elok kok Ya ngene. ampun siap-siap kok. Siap. mbiyen kok. Monggo Lah nggih. ditelaske. Siap. Bon. Pun. Mangkono Iya. Ae, ae. Matur sembah nuwun. Sampun, Mas Nggih, Dian. Seipun ugi sedaya para tamu. dibentak nek kathah ing mriku. Nggih. Saiki wis sepetno dadi rujak madu ilangke rasa jemu ati Marai sehat panjang umur Pak Di. matur suwun Mbak Kakung. Ayo.
Pudang kuning. Oh, nggih, sip, nggih. Nggih, Mbah Nggih, Kakung. joget malih nggih. Pokoke mari etes panjang umur, Pak De. Amin. Nggih. Oh, pun mboten mikir napa-napa, anak putu pun golek duit dhewe-dhewe. Nggih, nggih seneng piyambak nggih. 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 Enggak. Seumben Mas Mendel ngene iki Lah seumben. nggih. Enggak. Saiki wis kemana dadi Matur sembah nuwun nggih. Mas Bendol nggih. Niki Pak dituruti nyuwun podang kuning. Matur sembah nuwun Pak Dalang. Dek zaman berjuang njur kelingan anak lanang biyen tak openi ning saiki ana ngendi. katurutan sing saiki apa Mengguna tak dongi sego jago yen mendung tasili cape guna. seger bisa nyawa punah desa jadi raja ini ora ilang gane padha lara Dek zaman berjuang jur kelingan anak lanang biyen tak openi ning saiki ana ngendi. katurutan
seger bisa ngawak gunung desa Matur sembah nuwun Arosta. Matur sembah nuwun Mas Lurah. Sangyaning para tamu kakung saha putri para wini sepuh ingkang winantuing Sukolan Basuki. Sakabeh tak antepi aku tansah nyenyuwun mring Gusti. Dina bena ing godhoron kono ayo mono mring kawula monggo saiki tak anti-anti bisa ngadeg yo ati pesek wadah tenan kira pesek dua gawat ada esti bisa lakon sakabeh payungunku kabeh peposten iku datang bisa ten selahi ya ya mergo triprakara jodoh bejo pati ngawruwe ya oh ayah nek Pripun, Mas? Alrostai nakal dhewe aku aku yo ngerti kok. Oh, iya. ning nek AA Media Sing jilid nakal loro sing cung ndi? sing siji sing teng ndi iki Ndi? nakal dhewe iki sapa jenenge iki Heh Kris heeh Oh. nek masaran Kris ki banci kae ngene kae jare ngomong Pragos. Di pitku PC iki tak rencana tak elekke mula raine jlungupke apa-apa dadine bubrah kaya ngene gumun aku enggak ning ya ora apa-apa ya sampeyan masa depanmu piye ngono cah cilik kok ngono Gos Pragos. lah andan kok nggih nggo kalajengaken Mendape hati bisa wadah yo Iya. Sate manis ning duwe jalan topi aku tansah nyuwun mring Gusti
dina bena ing godoron tata ayo mono ring kamulo sekate ku tanda bisa batal Pak polisi, Pak polisi, tembak. Esti bisa kelakon sak kabeh panyuwun kabeh poten iku bejo patitan ngamrui Pinargya pengenten kasumanggaken santur busana langkung rumiyin dening mangke kepareng kalajengaken tata cara pamekaran bubagawan. Nggih. Betul. Matur nuwun bubaan mantene salin terus bubaran. Ya. Juga nyun sewu jangan lupa untuk yang kanan ini pengantin, yang kiri sana orang tua. Nek ngantek luput kok Kartowirya nyumbange sing kene genah ora bali. Wong ora mungkin kok mantene wedok jenenge Kartowirya, tetep ya Dina apa sapa ngono mesti kene. Nah, kuwi tetep kali dingeting ku nek ngantek luput nggone kotak, nah ora bali. pengalaman Lah wah, sing siji mosok kene jenenge Sukidi ya ora mungkin. Ora mungkin. Wong weton anyar jenenge ya Perdi lah. Iya. lah Panjolan anyar. Ayudi jenenge ya to. aku kelingan biyen ngajak kenalan aku jenengmu gak bendel lho. Susilo jenengku. Ndang yo. Ndang dindake. Sus. Celokane sus. Terus matane. Nang, kaya ngene kok rabi ping 7 lah ya biadi ndut. ora cetha ora Enggak ditelaske. kae iki kepleco Nggih kok rabi. Bendol. Nun, Mosok wis bar rondone. rondo. ora Mas ora Jare kae rondo neh. Ndang, lah engko nek rondo terus nggih kroyokan yoga tak urutke kaya yoga tenang ae. Ya cetek gempit-gempit cah-cah timbang kae kok. Monggo ditelaske. Pak Sus. Bang, sepira Mas Pak Sus desing. kanthi nenepe ati rina Atur nuwun, Bu. Iya Mas goleki sing kaya ngapa nyatane kelakon seprene angger gendro wakasane malah tangon tresno
coba lan gojane Gundul mati sebelah Sopran dene orang ante datang dadi menika Pak Bayan nggih. Pak Bayan Pak Bayan. Purwoko. Pak Bayan Purwoko. Nggih kok lajeng lenggah mawon to Pak panjenengan mboten ngrencangi mriki riyin. Mboten namung merwakani. Oh, ngaten. Matur sembah Nggih, nuwun lho. berkahipun. Nggih, matur Mungkin nuwun. bibar menika sing bawa Mbah Lurah. Mbah Pak Mul. Lurah. Nggih. Siap. Iya. Wajib no Pak Lurah iki kudu. Pinter karo Mbah Mul iki. Tak ngerokok sik dol, nerang ngono Bar ping kok Indone. Wakil ngono mesti. Heeh, biasane ngono kuwi. Monggo kalajengaken. Nggih. Rina wange kati ati wong prasaja alas kebejen sabar terken mati mamang putra alas Mas Bendol. Nggih, Nggih sampun Pak Bayan.
nuwun. Matur nuwun. Dinekten janipun Bapak Bayan Purwoko. dielengke wis wancine padha nindakake atan wis kumandang wayahe sembahyang netepi wajib dawuhing pangeran. Sholat sayakti ngetake tindak mungkar Maghrib lan isya jangkepe prayogane ditambah sholat sunahe Bobot tumpuk haji ning dunya mung sedina sampai pasrah cukup rawuh Mas Undi monggo besok munggah dielengke wis wancine padha nindakake atan wis kumandang wayahe sembahyang netepi wajib dawuhing pangeran salat sholat sayakti ngetake tindak mungkar Maghrib lan isya jangkepe prayogane ditambah sholat sunahe Sampai
matur sembah nuwun menika perwakilan saking SMB. Luwih becik patenono timbang perpisahan ring tiyang kang sulistya tak rewangi samudana marang kula warta garwa lan praputra. Monggo mongko kowe bocah gunung nabian bocah gunung kaduwung angrimpo wong gawe bakwan nang rampung kacang sewan jiwa ragaku kok urung kehormatan mamrung runggut sarwa pindho. Semangat. Sing semangat dhewe Reza. Hah? Enak apa deh? Rada cedhak kok ngomah kok. Ora, keliru. Kok piye? Sing paling bahagia ki Mas Wiryo. Kok iso Wiryo? Lah ki mau nganggo AirPod karo guyang-guyu. Gendakanmu anyar, Mas. Ora. Tak omongi. Piye, Dik? Di antara yoga-yoga terus ta menika mboten enten sing nakal. Oh nggih. Kajaba MC-ne ya toh. Amangka menika contoh yang terbaik, bahkan kala-kala sing gelem ngandani aku ki mung Wirya. Nggih. Si jane ditmu ki akeh. Tabunganmu ki akeh. Dene ngopo to si utangmu ya akeh. Ngono lho aduh. Aku ya kuwi mau tabunganku wis 5 yuta ya iki. Iya. Ane ngutang. Rencanane Iki wis 5 yuta. Utangku ning gone sengkrik 7.900.000. Ya tombok. Nobatke uang. Heeh, ning ya ora apa-apa alhamdulillah disyukuri. Yang penting kabeh sami sehat. Monggo. Kayak ngene kok. Angger ning kono streaming maksuting Wirya. Ha niku nyun sewu. Sing wedok ning omah nesu tenang ae Nu, tenang ae. Wonge ora nakal, ora wani nakal, bayarane mung 200 wae. Ora mergo urung konangan. Wong mau bayaran 230 kono arep rencana nakal ya. Monggo. Hore pono Dobrek saking Alfa Eko ARS Audio AA Media patenono timbang
nutono marang kula warga garwa lan praputra liwat kincange mongko kowe bocah gunung nadyan bocah gunung kadung angrimpun jiwa raga buka urung kahormatan mamrung rupo sarwa pindho urip ana kusta gedhe ing madyaning suka ndalu kalenggah. Monggo monggo Pak De. Pak E. Monggo. Ya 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 ya. Monggo Pak De. Anak lanang dhewe, tak wedok dhewe. Anak lanang Mas tak sekolahke, saya gedhe pinter nyambut gawe. Anak lanang dek aku wis duwe, anak wedok aku ya duwe. Saiki tak sekolahke, aja mung pinter ngapusi pake. Aduh sayang, ya Mas ya Mas, ngetan bali ngulas Dimas edan ra kelakon. Dari mana dik datang nyalintang, dari sawah turun ke kali. Dari mana dik datangnya cinta, dari mata turun ke hati. Aduh
Blandang mas kayune jero nega gegeden bathok etan soto kulon ya soto ora kaya iwake sapi etan bojo kulon ya bojo ora kaya bojo sing keri tinggalkan tresnan kantor kagem Mas Joko juraganipun pari nangis sakjroning atiku nalika sliramu ninggal aku apa sliramu ra krasa aku kudu sambat karo sapa ora deyang sikat Mas Krik tuku becet ora deyang buta cakil metakil wong ing ngendang balung nangka bebasane mung katon katon sliramu wae jebul nek kene nek buta ta Mas endi takut aja lali iya
ahuk ya ahuk ya Masuk. nangis sajroning atiku nalika sliramu ninggal aku apa sliramu ra krasa aku kudu bapak sapa Pak polisi Pak polisi Tak tebak. Dur tak silihe sesuk sore tak baleke bojomu tak silihe sesuk sore tak baleke tau nono windonono tak anteni ning isi ing tresno Pak polisi Pak polisi tolong mongko bebasane mung katon katon sliramu wae ae Hae ngono lho, Dek. Kok orang nyawer to, Dek? kapok rake Oh, sebentar ya, sebentar. Pemanasan dulu ya. Lah itu sudah medal loh keringetnya. Ada panas. Tutup ya. Aja lali pamelingku asal. Bukan manas janji-janjimu. Pak polisi tak tebak dor Bisa kumpul ayat nguni. Matur sembah nuwun dawuh panjenengan ibu ingkang mengkugati Bu Wartini